Tadi piro, Mak? Ya, Mak. Tadi piro? Alah. Arep ya arep foto ra keton keton ra gila gila. Ngono. Duk, dite mbahmu kan, Duk. Dite mbahmu kan, Duk. Aja muni ban lho. Nah, lu lak modar aku, ngono lak muni ngono. Hati-hati foto. Ora bojak lah. Wis walah. Kita BO. Mbak kan lho, Nduk. Aki jam setengah songo ngene wis badhe piro, Mak? Bojomu lek mbok bungkuse do bungkuse ora. Lho, amene ndi, Mak?